Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepala channel yang jadi males. Boleh ambil kak ya sum-sum. Kok itu? Apa bingung? Acara apa mbak? Jadi panik. Iya. Gede apa ora iki gede mbak susune. Jajal. Aduh aku nek ning kene pe mendep. 98 sampai 116 cm. Nek 116 ya gede. Tapi molor kok. Molor. Oh gede-gede. Tapi apik. Tak cobake ya, Mbak. Iya, monggo. Kok murah ya? Jane ya mbutuhno. Enek kembarane, Mbak. Molor gedhi. Bayang-bayang kang. Oh, gedhi. Apik. Wis kuwi lah. Aku ngono sak gedakane wis. Apa-apa nyilak kanggu. Iya kanggu mama. Kudungnya kok coklat apa ireng? Ngomong ireng. Ireng juga aku. Iya usah. Ireng kan ngomong duwe. Coklat itu makan lagi. Brusuan ngono kuwi lah ya. Nggo sing ireng brusuan ngono kuwi lah. Golek sing terbayang untuk aku nek kon ngapret yo mau aku seneng ngombrombo petenge soalnya golek kok kowean wis entuk bareng mbek mau kakak nek nek ora ukuran jumbo jembang ruwet-ruwet untungnya kok enak nih gini jadi ini sak cepu ya akeh plasa kono den ini wis mang-mang kena dikaruh bumbu buduk guys sudah mbak itu aja 65 ribu iya terus kan dadaan malah ini korong iya maksudnya gue bocor atau kuno monggo melepet nggih masuk aja nggih wala rusuh mas omahe bare nek tamu dari Mbak Ani ya nggih nggih wis matur nggih matur suwun nggih monggo nggih nah ini guys dari Mbak Ani yang ada di Ponorogo nanti untuk keluarganya Mak Damis alhamdulillah nanti ben dianu pemirsa loh digawe tumpeng guys kok bisa dipakai ya apa tak ternan gue Mak Damis le ben dinggo anu ternan gue anak enek pak polisi nggih sik tak lurus
polisi ya? Bengko dicekel. Nangkap Dapin. Satu. Ini. Langsung diterno guys iki. Tak syutingno ya. Mbak Ani langsung tak terno langsung ya. Ayo. Mbak tak kei. Ini. Golekno nang anu. Kalau. Bengal ana tak sapuk pisan niku. Jangkeme. Wis aku yo ngene iki, guys. Mambutrek nambahi iki piye iki ku pengen. Kayak tampil saria. Ayo. Oh, alah. Ora ditinggal, ora ditinggal kok. Cangkeman. Cangkeman. Tak sampluk iki, tak cetot iki. Engker makal tak cetot. Iya. Katanya wangnya kayak enek. Lihat tasku nih di. Lihat ya mak. Ayo mak. Lihat kue mak kok mampu ya leh. Nanti ini kita orang ter. Ya Allah. Dari Mbak Ani, Mbak Ani yang ada di Ponorogo, kanggo Mak Jamis, oh tunggu. Nek tamu besar, tamu guys. Masane jos. Wong randu blatong guys iki. Masane sayang. Iki lho, makasih randu. Mbak Isma. Oh iya dong. Gong kok, Mbah? Ning ndi kok ngarep iki? Lah, iki mesti Mbak Puspa. Yo. Mak ngontok. Iki Mbak Ani. Ceblok, Mbah. Ceblok iki Pak Bes, Pak. Dari subuhan iku nek ana sapa kaya Pak Bupati, tamu undangan sing masuk sini, Mbak. Yo. Oke. Yo. Sapa semua nek kok enggak ada. Kok bayi boten ngertos. Apa-apa urusan. Oh, pampan iki ya dan koprak ngene lho. Dereng. Dereng sales menapa nang. Jero bayi. Ora, gak gelem jero. Ora kudu. Salen wis salen, guys. Ayo salen sik. Nek kira kula gak payu nek yo. Gak payu kok kurang. Ora ya sik yo. Besar nek wong akeh. Wong akeh, wong randu. Katakoi. Salen sik, Lek. Salen, Lek. Ya wis gua iki. Iki. Aku ngarep. Nah. Karep padu. Eri iki kok. Kados kek, guys. Jane kok carane berjumaah to, no? Yo berjumaah iki. Mbak nyepil iki lho. Iya. Iki apa, Seh? Seh. Remes-remes. Remes-remes. Ini apa? Sambel goreng cecek. Iki timun. Apa acar-acar. Terus iki spageti. Oh, cabe. Sangar pokoknya. Chef-e handal kok.
Ayo, iya. Piye lah, yo kok iki ngeringe ae. Ayo, mak dhuwit. Engko apa? Salin nggih konten nek. Iya. Kita buat konten lagi. Ya, terima kasih untuk Mbak Ani. Rono neh enggak apa-apa karo nambah durasi kurang. Iya, Mbak Ani. Lah. Lah. Dikek terus, matur nuwun. Biar Mbak Ani tok kate yo, tapi ngekeki kan. Lah. Alhamdulillah. Ambune gak enak apa ki? Kayak batang ya. Ya. Apa? Mbah, wong wis waki keri lho kengko. Wis ya ndruk-ndruk ning kono wisan. Ndak padha adus. Adus. Ya. Nek kok nek nekani yo, kok kena madhe prene gak mandhon tak iku. Alamak dhek. Lah kok dadi panitia nang koyo ndong rek kono kok. Ya, panitia. Piye piye? Di tas mama jaluk-jaluk nang ya. Ya tas kuning dia. Ning anu. Bayang. Bayang guri. Iya. Siapa kan sa? Halo sayang. Halo sayang. Mama repot, mama Deni repot. Repot tadi panitia di. Aduh. Ning di. Walah anak kon jeluk. Jeluk lah anu guys, guys. Wis matur nuwun. Wis manut matur nuwun ya. Kanggo Mbak Ani. Muga-muga jenengan diparingi sehat seger waras panjang umur. Ki mau tak langsung tak kasihno ning gone Mak Damis, diterima dengan baik. Wong yo repot langsung tak gethek ning gone kursi. Oke. Okay? Enak. Wong yo nyoteng. Tak wis tak pasrahno wonge ya wis muni. Wis ngono pemirsa yo HP-ne mau tak mati. Wis ngono Mbak Deni pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Denis Maus. Tak dongakno rezeki tambah lancar diparingi sehat seger waras panjang umur. Untuk sing anu pemirsa yo sing ape Mirsani pengawasan Kiai Haji Anwar Said dan langsung datang ke sini sudah mulai ready. Aku pengen salin kelambi, guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, guys, tambah durasi. Bosen jaluk anu. Oh, Jumatan dulu. Nanti mana-mana. Wes, Kang. Kono sik. Walah lah lah. Bakule kok wis jrabing. Bahaya. Neng di. Tuku apa? Neng kono nek bakul piye? Wes jono sak ndang aku sik. Sing di. Sing di. Heh? Heh? Kono lho. Iya. Wah. Ya iya. Mamah ki ape ndang salin selak. Enek tamu kok. Kurang salin pemirsa. Walah lah. Wah, ya ini tenan kene iki. Pira bos? Ngundi tekan ngene dhewe. Aja larang-larang. Dilarang jualan di area sini. Pripun? Mriko nggih. Nggih. Urung salen ya, aku dadi anu ya, Mas. Lha iki tamune wis podo anu. Sing pundi? Kereta.
Ayo cepet, ayo le. Tamune semua layanu le. Mama urus salin. Piro? 35. Mama aku nak 35. Biasane rasak mono kok. Gak. Piro? Aja kuwi le aku mah. Wes guys. Tuku seharga 30.000. Nek 30.000 iki jek jek padha aku nek 35 mah wong usrah regane sing asli. Sing asli iki nek ning toko, ning toko iki wis mek bati. Ning toko iki wis mek bati akeh. Asline regane iki nek kopoke iki 20 gak 22. Ning gone bakule sing asli kuwi lho, guys. Iki mang tak tuku rego 30. Yo ben kok rae regane sakmono. Wong wong kene iki spek bakul ya di. Sampai di anu iki yo. Wis. Tuku sepur, guys. Wes, oke. Okay. Aku tak salin yo pemirsa yo. Eh, wes, wes iwet kono. Salin. Aja gugup dong. Panitia salin, panitia salin. Aduh sik rupane koyo bedes. Aduh tenan. Mbok gak berani. Sik.